Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih rahmat dan terperayu Mugi tansah kajiku kasariwa tansah tumantuk tumedhak dumateng panjenengan dalasan kula waratin sagung dumati kajeng ngarsanipun para pepundhen sesepuh pinisepuh ingkang agung mastuti dumateng paboyaning kautamen ingkang pantes pinundi para pangembating praja satriyaning negara minangka pantam pantubeng kawula tasih ingkang bagya mulya para alim ulama ingkang rinten dalu tansah semaring kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang pono ing pamawas saha lebda ing pitutur ingkang satuhu kinabektin. Para rawuh kakung Sumawana putri langkung-langkung keluarga ageng katang pisan keluarga ageng Rama pepundhen Rama Profesor Dr. Insinyur Haji Ahmad Ghazali Magister Sains telah Ibu Dr. Insinyur Hajah Ilhamiah Magister Manajemen ingkang mijil saking wewengkon Kalimantan Selatan. Pratopo keparengipun bapa ingkang hamengku karso kula tinatah tinapuk tinanggena hambuka wiwaraning suka penganing wicara duwaraning kandha pinangka jejering pambiyawara badhe ngaturaken nurut ronjering tata adicara paiwahan adicara siraman wonten ing wedal punika dinten Sukra Manis Magut ratrining tumpak jenar katiti Surya kaping gangsal Desember warsa 2000 selangkung ingkang sinenggalan Pandhawa kembar tanpa paningan panjenenganipun Rama Dr. Andes Haji Bambang Supriyanto dalah ingkang garwa kinasih Ibu Dr. Anda Sudarmi netepi darmaning werdya mahargya siwi ing wedal punika ngadi cara siraman calon pengantin
Jeniki ingkang putra putri Dr. Vera Dita Darmayanti Kusuma Firsti spesialis organ ingkang benjang badhe kadhaupaken kapanggihaken kalih kaki bagus Dr. Muhammad Baihaqi Sidik putra dalem jinuwun Rama pepunden Profesor Dr. Insinyur Haji Ahmad Ghazali MS dalah ingkang garwa Ibu Dr. Insinyur Hajah Ilhamiah MM ingkang mijil saking wewengkon Kalimantan. Dene urut reroncening adicara siraman calon pengantin ingkang sampun karajak karajik dening keluarga nggih sepisan pambuka tumapa adicara ingkang kalih pasang blek KTP adicara ingkang angka 3 buka brongsong pisang menggah laksatene adicara ingkang angka 50 niki pasang pantun Jawa sainggiling pisang saking panjenengan ingkang hamengku gati menggah laksatene adicara ingkang gangsal niki Suntak toyo suci hinggang mijil saking Sabto Sumber megah laksatene ngaji cara ingkang angka 6 jeniki hinggang ibu duangaken Sekar Staman Bopo mlebetaken cengkir dene adicara ingkang bangka 8 jeniki pasang kloso bangga sakuba rampenipun dene megah laksitane adicara ingkang angka 9 jeniki panjenenganipun Bapak Bambang Mretoyo kangge siraman pengantin kakung megah laksitane adicara ingkang angka 11 jeniki Cirat Pojo calon pinanganten sungkem dateng Rama dalah ibu dene ingkang angka 11 jeniki Ibu Mendet Toyo saking Kendhil kangge wundu Sirat Pada calon pengantin putri adicara salajengipun nggih bopongan utawi kindongan dipun lajengaken pagas rikma menggah laksitaning adicara ingkang kata 13 jeniki rikma ingkang dipun pagas katanem menggah laksitaning adicara salajengipun jeniki dulangan dene adicara ingkang pungkasan samangke Sati Dawet saderengipun Sati Dawet jenenggi siraman calon Sri Atmojo pinanganten kakung para lenggah kakung sumawana putri ingkang satuhu kinurmatan megah laksitaning adicara ingkang sepisan jenenggi pambuka kalian maos bismillahirrahmanirrahim kanthi nyebut asmanipun Gusti Allah ingkang maha tresna welas lan asih pawiwahan pahargyan sampun tinarbuka
perlu saya sampaikan kepada keluarga besar dari Pinangganten Kakung Yudhenggi Romo Profesor Dr. Insinyur Haji Ahmad Ghazali MS beserta Ibu Dr. Insinyur Hajah Ilhamiah MM bahwa acara siraman itu adalah mandi suci calon pengantin. Barangkali di sana tidak ada atau berbeda. Dikandung maksud menghilangkan Soekerto atau menyucikan diri baik lahir maupun batin yang besok pagi akan melangsungkan upacara ijab kabul beserta temu manten atau panggih manten. Jadi didasarkan cita suci yang lepas dari hawa nafsu. Begitu kira-kira kurang lebihnya hati coro siraman atau mandi suci. Acara berikutnya yaitu pasang blek KTP. Kepada yang terhormat Bapak Dr. Andes Haji Bambang Supriyanto beserta Ibu Dr. Anda Ibu Sutarmi memasang blek KTP, dipersilakan. Dipun lajengaken buka brongsong pisang atau membuka tutup pisang. Dilanjutkan pasang padi Jawa di atas pisang, Bapak di sebelah kanan, adapun Ibu di sebelah kiri. Prarawuh Kakung Supawana Putri Kang Satuhu Pinurmatan Dugap Laksitaning ati curing kang kokang sangriki panjenenganipun Bapak Bambang dalah Ibu nuwangaken tirta suci
saking sabto sumber ingkang sepisan toya suci saking cendang zam-zam. Monggo Bapak Babang Tara Ibu. Dene ingkang angka kalih tirta suci saking sendang derajat, air dari sendang derajat. Dene ingkang angka 3 tirta suci saking sendang Jolo Tundo, air dari sendang Jolo Tundo saking Gunung Lawu. Dene ingkang angka sekawan tirta suci saking sendang Panguripan saking Gunung Pringgondani, air suci dari sendang Panguripan yang berasal dari Gunung Pringgondani. Dene ingkang angka gangsal yang nomor 5 tirta suci saking sendang penganten ingkang mijil saking Banyumas, air suci dari sendang penganten yang berasal dari Banyumas. Ingkang kaping 6 tirta suci saking sendang Cipendok ingkang mijil saking Pacitan, Jawa Timur, air suci dari sendang Cipendok yang berasal dari Pacitan, Jawa Timur. Adapun yang ketujuh ingkang nomor 7 tirta suci saking sendang Sumur Kamak Nini Ragil ingkang Nini Ragil kuning ingkang mijil saking Gunung Serandil. Ini pernah digunakan mandi Pak Harto sebelum jadi presiden. Ibu Darmi kebareng paringi Sekar Setaman ingkang Romo Bapak Bambang lebetaken cengkir. Bapak Bambang memasukkan cengkir, apabila tidak muat hanya simbolis saja. Salajengipun Ibu pasang kloso bongko saukur ambenipun. Ibu Darmi pareng pasang kloso bongko saukur ambenipun. Ini merupakan adat istiadat Jawa sesuai pakem Keraton Surakarta Hatiningrat. Dilanjutkan
Bapak Bambang mengambil air buat mandi calon pinanganten kakung. Kebareng Bobo Dr. Andes Bambang Pendet Tirto kangge siraman calon pengantin kakung. Kebareng Ilurah Siswoyo kebareng nampi Ilurah Teguh Siswoyo kebareng nampi diaturkan kepada calon besan Profesor Dr. Insinyur Haji Ahmad Ghazali MS dipersilakan menerima air yang nanti untuk mandi calon pengantin putra. Dene adicara ingkang monggo sedasa calon jerat bojo pinanganten putri kepareng sungkem dateng Romo darah ibu. Kepada calon mempelai wanita dipersilakan sungkem dan minta doa restu kepada kedua orang tua. Ibu Pangeti Busono kepareng Pratiti Sekayan Adijoro Sungkeman. Wahyaning mangsa wigati lumaraping tro utama sumengkeming pepadane Jumadong Pudyastawa Brayan mreh rahayu kinalisna ing rubeda wahyaning mangsa wigati lumareping tra utama tumungkuling pepadane sumungkemring Rama Ibu Jumadong Pudyastawa ngenya gesang mrih rahayu kinalisna ing rubeda. Demikian tadi sungkeman yang diiringi tembang Mojopat Asmorodono dari Kanjeng Raden Tumenggung Budi Prayitno Teguh Kunjono Dipuro saking Karaton Surakarta Hadi Ningrat. Para
Perlu saya sampaikan kepada keluarga besar Kadang pisan bahwa tadi lagu yang disampaikan intinya memberi doa kepada calon pengantin berdua dalam mengarungi bahtera rumah tangga bisa selamat, sentosa, banyak rezeki dan panjang umur. Dilanjutkan acara siraman. Urut-urutannya Bapak, Ibu, Bini Sepuh, Juru Paes, Romo, Kanjeng Raden Temenggung, Budi Prasetyo Teguh Kunjono, Tipuro, saking keluarga besar Keraton Surakarta Hadi Ningrat. Adapun nanti samangke ingkang badhe derek nyiram pengantin putri Mbah Hajah Umbar Niti, Mbah Hajah Sutia, Bobo Darti sekalian ibu, Bobo Haji Sunarwi sekalian ibu, Bobo Suwono sekalian ibu, Bobo Pujo Laksono sekalian ibu. Bringti among raga sabda jati Ami widyambu wansukala Angi jali sukertane Sarono tiga sambut minangka sujining diri tumuju lampah gesang ingkang adiluhung minangka parisuwarnane ati mahargya sang akenya kang sayekti tulus widodo prahutama utamane pakarti luhur utami susila ana raga. Perlu saya sampaikan kepada keluarga besar pisan bahwa tadi doa menghilangkan semua halangan bala yang akan datang sehingga calon mempelai wanita bisa selamat tanpa ada halangan satu apapun. Semoga dilanjutkan siraman Bapak Bambang, Ibu Darmi, dilanjutkan keluarga Bini Sepuh, dan terakhir nanti juru paes utawi juru sembogo. Atas doa restu keluarga besar dari Bapak Bambang dan juga dari keluarga besar pisan, acara siraman ini mudah-mudahan membawa berkah, mensucikan diri baik lahir maupun batin,
yang nanti besok pagi akan melangsungkan hijab kabul membangun mahlike rumah tangga. Coba ya, selamat Bagas waras, tidak ada halangan suatu apapun dan diberikan kelancaran rezeki, kesehatan selama-lamanya. Tirta wening sumawur wewangi hamba labar sekar warna-warna yaiku pasemone widodari tumurun parisuka renaning ati mahargaya yek sang akenya kang sayekti tulus wanodya traing utamaning pakarti luhur utami susila raga sumamburat sumunar nelai cahyanira padang tumarawang Dewi Ratih pepindhane ing uban sedarum widodara yang widodari tan kendhat asung pudya pepuji rahayu prapteng titi palakrama wahyu jodho bagya mulya wus sumanding kinalis ing beda. Perlu saya sampaikan bahwa tembang tadi adalah mengharapkan dari doa restu panjenengan calon Sri Atmojo pengantin putri besok pagi mulai sekarang kelihatan cantik, dikasih kembang beraneka ragam dan doa dijauhkan dari mara bahaya. Dilanjutkan kepada Bapak Dardi dan Ibu Bu Sarminah, monggo. Sasampunipun Ibu Sarmina, monggo Bapak Haji Sunarwi SE Tanah ingkang Ibu. Jroning tirta wening kang tumerah saking kahyangan ragil kuning sumure ajala tundha yeku winadan ing tlaga manik rahayu kang asiram nenggih sang Dyah Ayu endang Dyah Warara
kang sumedya nambut ing palakrami rahayu kang nadya. Salajengipun Bapak Pujo Laksono sekilan Ibu monggo konco katur panjenenganipun Bapak Pujo Laksono. Salajengipun Bapak Suwono dalah ingkang karbo. Mala sampun ijalan sumingkir saking bumi nata wicaksana kedah emut sesanggemane yaktosi yang pelindung miwah inggih yang rezeki lahyang hari bawono ugi sang haguyu Bapak sampun uripira yang sanedya ruming watuwi panuwun mami duduh sang yang moyo. Salajengipun Bapak Saipul Mujib sekalian garwa.
Samangke ingkang pungkasan Ibu Juru Sembogo utawi Juru Paes nggih nggih Semoga Ibu Juru Paes atau Juru Sembogo ingkang pungkasan sasampunipun Ibu Juru Sembogo atau Juru Paes dipun lajengaken Ibu Sudami kepareng mendhet tirta suci saking tirta Zam-Zam kapuri kangge wudu calon pinanganten putri wudu monggo Mbak Vera wudu. Sasampunipun wudu Rama telah Ibu Bambang kepareng mecah kendi berkah donganipun Pak monggo. Sasampunipun mecah pamoripun calon pengantin putri dipelajengaken bobongan utawi gendongan. Rama Bambang kepareng bobong ingkang putri. Ini dikandung maksud bahwa walaupun Dik Vera itu sudah dewasa akan membangun mahligai rumah tangga sendiri, tetapi cinta kasih dari orang tua tetap mengalir selamanya. Doa restu untuk calon pengantin putri. Dilanjutkan dengan pakas rekmo atau memotong rambut. Memotong sebagian rambut artinya menghilangkan segala mara bahaya, halangan yang ada di Dik Vera, semuanya hilang, ditelan bumi. Maka rambutnya ditanam, artinya dikubur di bumi, sehingga halangan wujud apapun hilang semuanya, ditelan bumi. Setelah pakas rekmo dilanjutkan dengan tabur bunga. Sasampunipun pakas rekmo Bapak darah Ibu punika nabur sedaya sesekaran. Adicara salajengipun nggih punika tulangan.
calon pinanganten putri disuapin oleh ayahanda dan bunda. Ini pertanda bahwa cinta kasih orang tua tetap sepanjang masa. Walaupun Dek Vera sudah berumah tangga sendiri, sudah dewasa, tetapi cinta kasih orang tua tak akan luntur selamanya. Karena doa restu dari ayahanda dan ibunda yang mendorong keberhasilan di dalam berkarya Dek Vera, calon pinanganten putri. Setelah dulangan dilanjutkan, dikasih minum tirto suci, artinya air suci. Ini mempunyai pralambang bahwa Dek Vera dalam melangkah ke depan didasarkan hati yang suci, tidak tergesa-gesa, penuh pertimbangan, sehingga apa yang dicita-citakan dapat tercapai.